Malaikat itu di apa? Malaikat itu kan yo duwe pikiran. Terus iblis yo duwe pikiran. Sing padha-padha pikiran niku ya rodok bener iblis. Pikirane lho ya. Tapi nurute bener malaikat. Jadi umpama agama anut pikiran ya bener iblis. Mergo cara berpikir iblis iku Adam ku sangka lemah, aku sangka api. Berarti keren aku. Nah, cara pikirannya malaikat wis ora mikir mbok mulya ndi dikongkon yo manut. Jadi agama ini sanad. Agama ini seorang lagi napa? Sanad. Sakjane cara tauhid ya keberatan, aku ana istilah Baitullah ya keberatan. Wong Baitullah maknane omahe Allah. Sing takok, Allah manggon wirdi ning Ka'bah. Jadi kita harus ngikuti ulama. Dikatakan Baitullah itu nama penghormatan. Sesuatu itu mulia, maka disebut Baitullah. Bukan berarti Allah nempat di situ. Mergo Allah tidak butuh napa? Tempat. Jadi itu kan jelimet, Mang. Lagi-lagi yang tahu itu ulama. Masjid ya dikatakan Baitullah. Lah, nak misalnya iki masjidnya Pangeran, malah nak mbok maknani lucu. Masjidnya Pangeran. Jadi iki tempat sujudnya Pangeran. Nah, kacau kan. Tapi berhubung wong ora paham, alhamdulillah do mun iki masjidnya Pangeran. Jajal maknani bahasa Arab. Iki masjidnya Pangeran, maknani terjemah. Iki tempat kacau. Ibarat kayak bodoh do ora roh nek iku kacau. Jadi kacau. Ya, mulane anut ulama. Jadi darani Baitullah apa? Dikatakan daleme Allah maknane apa? Idhofatut tasyrif. Napa idhofatut tasyrif? Maknane omah sing mulia sampai diistilahno daleme Allah. Kalau dalam ngaji-ngaji ulama itu agama ini dari awal unik. Allah melarang sujud kepada batu. Tapi kita sholat tuh madhep Ka'bah. Kemudian juga ada batu. Makanya kita harus menanamkan bahwa semua sujud itu lillahi ta'ala. Nah, soal ada arah ya penting arah. Nggak mau arah madhep segoro kidul lah repot. Jadi arah itu mau dipakai kesepakatan untuk menunjukkan kalau kita muslim arahnya sujud itu ke Ka'bah. Tapi tetap sujud kita hanya lillahi ta'alanya karena Allah. Yahudi. Kanjeng Nabi nanti takok wong Yahudi, "Muhammad, nak langit bumi ku sok ben hancur pas kiamat. Terus menuso sing mati mulai ini Adam sementara didakok endi?" Jadi nak takok ngono mirip so. Mirip Yahudi. Nak mirip sugih apa-apa, nak mirip ngamure. Jadi agama ini selalu disoal pakai akal. Jadi agama tanpa akal ya iso berdiri, tapi kalau terlalu mbok akal itu ya repot. Ya, makanya tadi itu pentingnya riwayat. Seorang lagi pentingnya apa? Riwayat. Makanya coro Imam Malik itu nggak suka sama agama di logika itu nggak suka. Karena nanti orang yang punya logika terus merasa lebih punya otoritas terhadap apa? Agama. Ya wis sesuai ngono, agama iku angel oleh nerangno sampean agama iku angel. Sampeyan saiki tak bedheki, Nabi Adam diusir ko ndi? Swarga. Terus swargane Nabi Adam saiki didakok ndi? Mergo swarga iku luase sak langit bumi. Lah, nek iku saiki didakok endi wong? Swarga lebih luas ketimbang langit. Kan nggak mungkin sesuatu yang luas diletakkan di yang sempit. So, akhirnya Mu'tazilah gak percaya anane swarga zaman Nabi Adam. Jadi swarga sing cerita Adam itu tidak sama dengan surga yang nanti arduhas samawatu wal ard. Jare ahli sunnah ya sono. Lah, ning ndi wis roh pokoke ono. Ya itu kan sama-sama nah, terus diterusno wong debat. Ya sudah, guys. Nak cara aku wis mlebu sik kok gampang nerangno nek wis bar roh. Secara teori kan gitu, ora roh kok nerangno, nerangno ya sakwise roh. Ya sudah, sampean mlebu swarga wae lagi apa? Lagi nerangno. Pas aku nerangno kowe ra ning swarga, ya ora ketemu. Wis ngono enak wong cangkem elek ngono wis aku ben nerangno kowe ra ning kono ya wis akhire gak. Apa cocokan sampean, aku tak nerangno swarga lah sing kono ben nerangno neraka. Mergo roe neraka. Agama iku unik. Ya karena tadi apa ya? Dari awal agama ini لقوم يعقلون, tapi akal yang berlebihan itu ya mengganggu agama. Ya sudah, makanya saya ulang lagi, itu riwayat ya. Sebagian ini apa? Riwayat. إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم. Agama ini ilmu, kemudian kamu harus dari sanad yang benar, ya. Dari sanad yang apa? Dari sanad yang benar. Ya sudah, seperti itu. Mana itu kulo setuju model kayak sholat sunat safar tidak harus madhep kiblat terus. Jadi agama ini sudah unik. Misalnya gini, sholat fardu kan wajib madhep kiblat, tapi ada sholat yang nggak usah madhep kiblat, yaitu sunat safar. Misalnya orang di pesawat gini-gini. Karena guling-gilingan, nah, hakikatnya kiblat itu tidak fokus kita namung Allah Subhanahu wa Taala. Jadi memang agama, tapi lagi-lagi itu butuh riwayat. Seorang lagi butuh butuh riwayat. Kalau nggak pakai riwayat, terus kayak Abu Nawas kabeh. Karena tadi Amerika, saya ulang lagi, Amerika, itu kalau dibor pas New York itu kena Ka'bah. Lah, logikanya kalau arahnya pas itu kan bebas arah. Berarti orang Amerika oleh sholat bebas. Tidak bisa seperti itu. Ya tetap anut konsensus ulama sana atau tradisi sana. Kiblat itu ngambil arah mana? Karena dia pas. Ya bumi yang ada arah itu secara akal kan hanya rubuk seperempat. Makanya kalau kamu belajar falak itu ada rubuk. Lainnya itu sudah tidak ada arah. Misalnya bumi bulat bola, yang sama atas dikatakan sama-sama di atas. Ya kadarnya hanya seperempat. Lainnya itu sudah dikatakan samping. Makanya seperti Denmark, itu ada daerah yang siang itu sampai 3 bulan, entah berapa siklus sekian puluh tahun. Ada yang lebih lama siangnya, sampai 18 jam. Kalau di Eropa kadang puasa itu sampai 18 jam. Ada yang selalu gak kena matahari, kayak kutub utara, kutub selatan. Nah, makanya kalau misalnya sholat itu ngikuti apa? Kalau ngikuti matahari, orang kutub sholatnya hanya maghrib, isya, subuh. Gak wajib poso ora tau ono rino misalnya. Ya tidak bisa seperti itu. Jadi kalau nuruti logika kan terus berdebat terus. Tapi kalau nuruti rasa sebagai hamba, orang kutub butuh sujud sama Allah, orang kutub butuh loyal sama Allah dengan memperlakukan puasa. Ya sudah, akhirnya kita harus puasa. Nah, lalu kalau ukurannya matahari, mereka tidak punya matahari. Memangnya puasa itu penyebabnya wujudnya matahari apa penyebabnya loyalitas sama Allah Subhanahu wa Taala? Loyalitas. Kalau penyebabnya matahari, ya berarti kalau nggak ada matahari, nggak usah apa? Nggak usah seperti itu cara berpikir. Makanya ngikuti ulama. Karena ulama yang tahu tradisinya Allah dan Rasul. Ya seorang lagi, ulama yang tahu tradisinya Allah dan Rasul. Meskipun ya kadang saya enak dhewe ulama ini. Mergo ya kadang ya mau kula bolak-balik ngomong gak diterang mbek cangkem elek ora paham-paham. Makanya masyhur itu ada kiai di debat sama orang rodok PKI. "Pak Kiai, kalau setan dari api masuk api kan biasa. Terus susahnya apa? Mau materinya dari api." Terus kiai ku mek lemah, terus fawurno raine. "Loro, Cung."